Alhamdulillah oleh orang super. Wes oleh. Oke, gitu ya. Oleh sepiro-sepiro iki kudu disyukuri. Jenenge urip iku menungso emang sifatnya kurang, tapi nek adewe iki gelem syukur ya alhamdulillah kabeh mesti cukup. Lha dise lah, dise. Hidup tidak semudah itu, Ferguson. Walah, ini ki yo leren ki yo kudu aja nyambut gawe terus. Jenenge urip yo kudu nyeleni. Ada waktu-waktunya. Kita harus istirahat sejenak. Yo nyecat to yo ngene koyo kanca-kanca ni selfie. Selfie arep ora. Wes tepeh ganteng lek sumpah. Sing ngene ki. Ya status ki gak sah isin-isin, gak sah diprivasi-privasi. Kadang cah nom-noman ngono kayak kipeh penggaweane petani terus isin. Yo aja salah lho. Jenenge petani ki yo malah kuwi iki sing nomor 1 lho. Awake dhewe ki arep mangan opo? Arep mangan beras ki gak enak petani arep mangan sangko opo? Mosok arep dicetak nek sangko plastik beras kan yo ramu. Iya. Nek sapa to sing ngono ki nek nggih status dadak di privasi. Omane pacare di privasi. Pemuda lemah. Alah, nang omah kok es iki suwon. Oh iya. Mas Boy iki dek ben mulai. Dek iki dek kegiatan open. Mas suwon jajal telepon Mas Boy ae. Halo Mas Boy. Kok ndeng telepon kene nang Boy coba. Halo, Deng. Posisi di mana? Posisi biasa, posisi stay at home. Arep stay sama dia tapi dia stay sama orang lain deh. Yo wes eno ge agi ndang Rene ge gembul coba di DM ngono ya dicak Rene ngono gak apa-apa. Siap Mas Boy. Jolali ya kopi ini. Siap. Siap tak cepai kopi hitam kupu-kupu. Hah? Yo, mari. Oke. Ganti telepon gembul kawan lama yang selalu di hati. Ngiwangi mak mipil jagung. Ditol kena ki tambah tuku kamera sing jos yang ki selfie HP ku muni sopo iki wah ndeng. Halo assalamualaikum Mas Gembul. Halo waalaikumsalam apa ndeng ki aku mang oleh kabaran konggone Mas Boy kowe karo aku. Ayo dolan rono timbang si Wiki ning omah. Suweng. Oh iya, tak dar mangkat, tapi sik tak ringesi jagungku. Tak tunggu DPL gak pake lama timbang kesaut wong liya. Ngono kuwi. Piye to, Mak? Iki tas view sembarang tas. Enak isine. Emang opo isine kuwi, Ndeng? Isine iki barang ngono, Bul. Isine masa laluku sing arep tak buat.
boy neng di lambung. Boy, boy. Bisa gue neng gurita lo, bunga bunga neng guritanya lo. Ayo, bisa lebih parah nih. Ayo. Halo, Mak. Oh iya, lihat. Nunggu kayaknya boy. Wah, dengan cat. Hah? Kok kayak? Gitu lah, Nak. Boy, Bro. Saiki yo nandur-nandur porang ngene iki, kita jadi petani ya toh. Harus bisa segala hal. Rene, iki kopine wis tak siapne. Ya, ini kopi hitam ada tripping gedang ya, Nak. Ini rugu-rugu. Nah, ini kopi ini bisa cepat nih. Kopi apa Mas Boy ini? Ini namanya kopi hitam kupu-kupu. Kopi hitam ku semangatku. Kopi hitam ku cinta selalu. Asik. Soi, ini gara-gara kelingan zaman nom-noman bian, bro. Eleng para zaman cidaan bian ngopi bareng. Eleng, eleng, yo Kail. Eleng pura apa sih ngombe kopi terus, sih bawa ombe kopi no gak legi, malah pahit. Eleng, yo kopi nendeng, kopi pahit kayak gula malah dikayu. Huh? Kita mah, sih gak sadar. Mendewa pers keringat mudi. Pih, kabarmu boy. Paneo, tak sama-sama, saya gaul. Yo tadeng? Iya, gaul. Gaul piye, aku itu masih seperti yang yo kayak lagu. Aku masih seperti yang dulu. Asik, asik mah. Tapi lagu senengan mau tahun 90-an ada. 90-an. Oh, 90-an. Sira tahun rumah lagunya. Coverane Felix. Felix is gawe. Wis ngene iki, Bro. Aku wis yo ngarit iya, ya to. Ning nyawah iya, ya. Saiki nandur porang gitu. Apa nandur porang? Bener Mas. Bukan toh, saya lagi mulai ke perantauan jalan. Mulu kilo nerati, tako ilo gak kelu tako. Mulu kilo yenek, enek, enek tenan. Iya Rabu. Lagi yowis lah, spend. Apa ya, gak usah rasa-rasan. Laki-laki sejati kan gak boleh jago rasa-rasan. Laki-laki sejati aja, laki-laki yang berani bertarung. Betul. Bertarung tanpa rasa-rasan. Masuk. Teguklah kopimu ya saat selagi masih hangat, setidaknya bisa menghilangkan penat ya, walaupun tidak bisa membuat rindumu itu terobat. Sedang diombe di sini ya, ngombe bareng-bareng. Sik, kayaknya enggak zaman biyen sik cilik awen nek ngombe kopi piye diting nih di sini. Diting nih, yo yo yo. Yo. Pahit. Kayak masa lalu. Lalu mundeng. Ini gila Mas Boy. Ini kok nyapa nih gak nantur goreng. Ini apa gak isin? Gini tiwong-wong singan pakai mulai kerja malah nantur goreng. Gak bilang yang kutok-kutoknya apa? Fitrah ya, iya Mas Ding. Aku kio. Ya segini ki. Kunci ini ki aku harap nantur pari, nantur telo, jagung, saya kan nantur porang ini. Kunci ini ki siji Mas Ding. Ojo gengsi Mas Ding. Oh, saya kira iya. Nom-noman saya kan kadang gengsi tuan, gengsi kan, kadang apa nanti petani gengsi, padahal mingkai kan, uang adewar mangan beras kan dia sama petani tuh, yeah. Apa gengsi ya kan, itu, jadi, ya mingkai, kaya adew ini kan ya wes anak orang biasa, tadi kita dari orang desa biasa, ya bro, orang desa, ya bro, orang desa apa apa, ojo minder, ya mungkin yang kono oke semua orang wes itu, wah. Kayane pol padha piye bondone wong tuwa, bondo wong tuwa, bondo wong tuwa kuwi ngono. Dadi terus ade wong biasa gak apa. Apa mending usaha ngene iki lho. Usaha bersyukur. Malah kita sudah bisa merasakan pahit manisnya kehidupan. Iya, Pak.
iki yo pesan iki lho mungkin nek wong petuk cacah nomen iki yo kadang wong-wong kan bangga-banggane sing diwehi sing diweni wong tuwa kadang jadi aja lah bangga karo sing dikai wong tuwa ya ta tapi iki yo bangga o nek wis iso ngekai wong tuwa ya. Masuk. Wah, jus, mana mas buat? Ganti umbe, kopi nes, ganti tak nih? Gento, mewangi gila. Woi, yo jari, anu, gue nih kebul aku kerung mang enek le sopot Dewi. Dami yang ngomong nih, gue mau mar panen iwak ya buat tenan. Somben, somben panggon ku panen. Siapa? Ya, eh, Rono be? Yo, gas, ya, no, ya, gas ya. Oke. Yo, gas. Rong kilo, apa patang kilo. Ah, gampang. Pikir kari. Siap. Yo, saya ngono bro ya. Langsung balik apa? Arep ngewangi aku duduk orang. Yo, saya pol lagi saya. Waduh, ini saya tidak kuat aku ni. Kak, aku yo warau no sidik. Yo, anu yo tanggung. Nah, aku. Kau nak kerepotan ya, mas? Oh, yo, saya hati. Mugi-mugi paringi sukses to ya. Amin. Oke. Matur suwun nggih. Siap. Cerita wong desa episode 5 ya. Sudah kelar alhamdulillah untuk menghibur panjenengan sedoyo. Dan jangan lupa like, komen dan subscribe di channelnya Kato Anton Feli. Ini adalah kru kita. Pale lalu, pale le yo. Toyu pan. Pas bare mangan iwak laut. Opo kan? Baenak. Ini merupakan anu, guys. Iki perjuangan nggih ngibur panjenengan sedulur. Kesane mboten galau. Oke, semangat bocil, anak-anak, teman-teman, guys. Semangat. Kek bodoh muka, bodoh muka saya ya, menang ya, saya menang di saya, ojo gagu di saya ya, mes mari kengo, tiga permain kape dek lo menang ya, joso nan api, oh, siap, deh, lu kita lo bodoh ya, yo iki guys, perjuangan ngibur panjenengan sedoyo. Guyu, gih ngapunten, sepeda luputeh, wes pak. Ini perjuangan ya mas Bu, gih. Gue sama ibu panjang sedoyo mungkin kerja kesel, guyu, gih. Nenek guyu yang terpakai nih loh, gih. Siap. Sarang. Nemu telo. Kena boy di anu gak boy dibakar ben medu bareng Pak Bayan masuk opo orang orangnya wageng gak sih niki mau kulo nyambut ya nyambut niki mau Bayan Pak Bayan kancing kalah Sami karo mak iku Pak